Kaweruh itu sampean serap, menjadikan suatu sawab yang luar biasa, energi ganjaran yang luar biasa, yang mengakibatkan penduduk langit pun akan tunduk, Pak. Ada manusia yang tidak, yang apa, tidak terkenal di dunia tapi terkenal di langit. Siapakah dia? Dia yang menjaga hatinya dengan ilmu, terkenal betul. Mas, jadi antenane nyambung, Gus. Tas nang ngono kono jangkrik, wong iki rek gak mulih-mulih ngono. Malah diarep-arep mulih kok nang kono iku. Aja dhisik rek, ngawur ae. Soro e. Tapi begitu. Jadi makanya sampean bersyukur di sini. Saya tidak menuntut lebih untuk hafal persis sama saya. Tapi saya menuntut Anda paham. Makanya wali karo wali ku nek ngek ilmu iku wejangan, mergo apa? Paham. Sing digolek iki paham gak nang jero ngono apa. Ilham nanti kaitan. Monggo yang mau bertanya. Monggo. Silakan. Monggo Mas Paranormal. Monggo monggo, Pak. Iya. Dalam posisi itu kadangkala yang terbentuk dalam pikiran itu detak jantung. Nah, detak jantung itu mengikuti tauhid. Gimana penjabarannya? Enggak apa-apa. Setiap jumeneng itu mau pola sik batin. Pola pikiran dulu biarin, akan ada ketenangan. Kemudian kulbi, pola dulu kulbi, macam-macam aja. Mickey Mouse lho mlebu kadang-kadang. Mari ngono tenang, nanti tenang, kolbun masuk meneh. Sing macem-macem. Ono menungso sing ndase jaran, macem-macem iku. Iku imajiner, ndak apa-apa. Mungkin kamil dan mumtani. Setiap manusia, saya juga ngalami ngono, kadang gregeten diketak dhewe kok. Ngono, macem-macem. Wis, anu. Terus nanti akan menghadapi sesuatu yang iku namanya hono. Hono-hononge pangucap, heneng-henenge pamiarsa, ning-ninge paningal. Jadi pertama kali ganggu dalam pikirannya biasa, karena itulah bentukan sifat wujud nafsia dari hawa nafsu. Nah, sifat wujudnya hawa nafsu. Oh, wis lumrah, wis kadung-kadung delok wong wedok ayu, Cak. Ngono, dimeremno iku kuweto ae apa. Sampeyan delok iku lho, sampeyan delok neon iku lho, delok terus meremno. Lak sik ketok ae ngono kuwi gregetno ancene. Lha apa sih kok gak peteng? Ketok ae ngono gregetno. Ya ancene ngono kuwi, wong ancene. Nah, ini biar pola terus sampai ning. Goyang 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 sampai ning ning. Celeng. Ono meneh warna. Cung. Macem-macem. Moro wong wedok joget kok. Ngono macem kowe iso melok-melok ngene. Wah, coba warna ae. Anakku tok batalno gak dadi-dadi. Terus ae masih kon melok joget ngono asik rek. Ngono coba warna neng pegel karepe dhewe, mesti pegel lah. Apa kon kuat tak ngene 5 jam. Lah mandek dhewe mesti pegel. Coba warna ae terus ngono. Nah, engko suwi-suwi wis ning kabeh to tenang, wis ning terjadi meneh nang jaba. Dandange bojomu mencelat, Cak. Wah, ngono terus ngono. Kelono go santon lah ngono. Wah, buka kerja yo ngono. Kon pikir mangan ngono wareg ah ngono wis. Dandange bojomu mesti mencolot. Waduh rek gak enak rek ngono. Wis arepe menuju nang kono ngono. Gak krasa 5 jam lungguh bojomu ora muring. Aku yang ngalami kok coba tegak kon tok. Ah, Pak iki ya apa ngene iki ya. Ada ini Gus, yang mau tanya sedikit. Iya. Gus kan pernah menyampaikan bahwa kalau punya amalan-amalan yang buruk jangan hilangkan, tapi menjadi apa, Iya, menjadi power, dia menjadi Nah, energi untuk menyatu. Yang jadi pertanyaan atau saya adalah bagaimana mengatur amalan-amalan itu supaya menjadi jadi inline, Batin kita jadi sendiri. inline, jadi Iya, batin sendiri yang mengatur. Kalau kita sudah makan sesuatu untuk menyatakan makanan yang terbaik lagi, tidak perlu kita ngobrol-ngobrol mengeluarkan. Perut kita lah yang mengatur sendiri makanan rawon itu, meskipun Karena ada suku. Ini saya tanyakan karena ada sebagian ini yang mungkin jadi bahan pengetahuan teman-teman yang lain. Biasanya di dalam sebuah tarekat tertentu begitu, kalau sudah bertemu mursyid gitu, terus biasanya kalau sudah ketemu mursyid, sudah amalan-amalan yang kamu jatuhkan apa gugurkan, jangan kamu coba lagi. Tapi di satu sisi saya dengan Gus itu Saya kira lebih apa ya, lebih demokratis, lebih Fleksibel terbuka gitu. ya. Artinya apa? Lho lah apa mbok buang Oh. wong apik ngono ya. Kenapa gak di blend ya? Di anu, maksudnya sampai akhirnya menjadi satu, jadi dalam diri kita gitu. Oh, barang nak campuran enak gelane, Pak. Enak. Terus apukat itu lho, apukat tok gak enak. Campur gula, campur susu coklat, malah enak, apa meneh ono sing susu asli. Oh, jenenge ngono-ngono ku enak pol. Torekot itu lah lila bila. Lila. Lila bila. Ah, ya. La ilaha illallah. Torekot tanpa la ilaha illallah kan bukan torekot. Apapun bentuknya, cara mbak bentuknya tetap la ilaha illallah. Ngapain kita hilangkan? Terus cara menghilangkan gimana? Nek wis terlanjur tatuan koyo edo ngono terus disetli koyo eman-eman. Oh, merjing-merjing. Nah, wis kadung ya, Pak. Nah, terus piye? Ya karek diperbaiki dalamnya. Nek mung itu dibatik wae. Enggak masalah. Torekot apapun kita tinggal menyempurnakan. Bab masalah kan saya memang berawal dari Naksabandia itu. Banyak torekot yang saya lakukan. Ternyata kenapa kok saya bilang begitu? Karena memang tidak perlu. Kenapa kok saya lebih condong kepada Naksabandia? Karena memang ahlinya di situ. Kalaupun Altinjani bisa mengajar, cuman kan saya tidak begitu ahli lah. Yoro talenta itu macam-macam. Aku pembalap sepeda motor, naik mobil juga bisa, tapi lebih dominan ke mobil lah sudah. Bukan berarti sepeda motor nggak iso, ngajari pun juga bisa, tapi lebih dominan aku setir mobil atau sepeda. Begitu aja, nggak perlu kita hilangkan. Oh, nggak usah naik mobil lagi, ngono aja nggak perlu. Itu kita untuk sebagai talenta kita menjadi umat min umat Muhammad itu yang tampilnya beda gitu loh. Nggak apa-apa. Ada lagi yang saya mau sampaikan ini tapi bukan apa namanya, bukan soal tarekat, tapi bahwa kita semua kan berangkat dari nggak tahu. Iya. Ya, kita berangkat dari tidak tahuan. Tapi saya punya pengalaman lucu di sebuah kantor saya dulu. Bos saya nanya, kau ngerti iki nggak? Ya, saya jujur aja, saya nggak ngerti aku, Pak. Tapi apa jawabannya dia? Nek kon nggak ngerti, nyemplungo. Gitu malah. Malah kalau nggak ngerti, nyemplungo. Oh, iya. Jadi saya kira moga-moga kita masuk dalam kategori itu yang tidak tahu. Iya. Malah kita masuk. Dengan kita masuk akhirnya jadi kita tahu gitu. Iya. Sebab kalau kita sudah berangkat dari apa tidak masuk, ya jadi nggak tahu gitu. Jadi itu aja lah sedikit. Iya, ya, betul. Ya, makanya kita bisa mengetahui ilmu karena hasrat. Ya, hasrat. Dan hasrat itu bagian dari nafsu. Nah, kalau nafsu menuju ke arah yang baik, maka hasrat nafsunya jadi baik, maka jiwanya akan terupgrade naik. Nah, kalau jiwa ini sudah berkumpul menyatu, maka jadilah nyawa yang baik, nyawa yang indah. Jikalau nyawa bisa dikendalikan, maka akan menjadi sukma petak maka hawa. Nah, sukma yang bagus kan gitu. Nah, disitulah derajat kewalian akan diterima, masih pada tahap derajat, belum seorang wali sekalipun. Nah gitu. Nah, makanya jiwa-jiwa ini yang perlu di-upgrade dengan suatu kaweruh-kaweruh yang indah, Pak. Maksudnya bagaimana? Kaweruh-kaweruh inilah yang untuk memberi busana kepada jiwa-jiwa ini. Nah, ya toh. Umpama jiwa sufia yang mengarah dirimu untuk cari rezeki harus dikasih baju kaweruh. Dari baju kaweruh ini jadinya nanti baik. Nah, itu akhirnya indah segalanya itu. Akhirnya jadi seorang yang lebih mumpuni di bidangnya masing-masing. Nyampe. Ya, barangkali yang ada bertanya silakan. Yang belakang mau bertanya. Ya, ya. Besok merangkap jadi moderator gini saya kira. Baru. Kan moderator ya. Mau nanya Gus. Kalau misalnya kita itu ditemui sama diri kita Tapi dalam itu seperti kayak orang gambar. Kalau kecil kan warnanya kan hitam ya. Tapi itu warnanya kuning. Setelah saya tunjuk, langsung tertawa. Bagaimana begini? Itu saya penasarannya ini apa? Kemudian itu ada lagi. Terus gini, Gus, kalau kita di sini, kita itu tahu-tahu berada di sana, di satu tempat. Itu setelah saya cari tempat itu sekitar ketemunya 6 tahun. Terus saya, oh iya, saya pernah berada di tempat ini. Nah, itu siapa ya? Lagi. Ya, sebagian tadi kan tak jelasno. Ya, kita baru Ada tembus Lauh Mahfuz. Satu itu. Yang kedua, bagian di dalam diri kita itu ada batasan antara garam dan tawar. Disitulah barzah. Nah, jadi kuburannya jasad niku teng pundi, Pak? Diobong, dilarung, nopo dipendem? Nah, umat Islam dipendem, dikubur, Pak. Nah, ning nak kuburannya rohani. Nah, kuburannya rohani itu tuh tengah alam ruhiyah, wahiyah, nahiyah, jiniyah, uluhiyah, sultan aliyah, nabiyah. Alam nasutnya balik ke anak cucu, cucunya. Lho lah, kok irunge koyo bapakne to yo. Nah, wah, jan watake iku pelek koyo jenate Mbah. Oh, macam-macam macam-macam lah genetiknya dari ilmu kedokteran, genetik RNA maupun DNA-nya itu berantai, Pak. Nah, loh, ada di suatu tempat kok tiba-tiba aku kayaknya nggak asing tempat tersebut. Ada yang mengarah ke sana. Ada yang mengarah ke sana di dalam diri kita. Hingga kita ini pikirannya pas bahwasanya saya ini hanya pernah berada di dalam satu tempat. Nah, tetapi tempat tersebut tidak asing serasa bagi kita. Nah, di situ.